Karun. Genderan. Oh, guru mulai mulang genderi berapa aku? Nggih. Nu gending napa tuh dengan? Nanti mau genderan apa deh? Genderan apa nih wow? Genderan beda. Oh, lah. Genderane bahmu itu biar. Genuan berarti gimana tuh? Hah? Genuan. Cengkok anu genuan ini genuan gitu nih. Enggak apa-apa wedok iki mari yo beda ya. Angel kok. Sing iso gendaran wedok kan tertentu Pak, dipoten. Iya. Pokoke gendaran ya ape. Nggih, nek wedok iki sulan Jawa no wah wangun. Sapa? Gendaran wedok iki nenggo sulan Jawa pinek. Pakde ini kan pakde, selan Jawa menyuruh, cengkok jenengan ini pakde, se. Ini kan pakde, sing. Selan Jawa. Aku terangan tu. Hari kota ini kalle. Hari kota selan kali tu apa ni le? Selan Jawa ni kan. Menyuruh. Hari kota selan kota. Pinan mapak kota. No,
Angel. Nggih. Angel kan jadi angel. Nek yen sak menyuruh wonten suluke tetep dijangkep nggih yen riyen wonten. Nek putut gelut cengkok wedon nggih benten Pak Dik. Putut gelut cengkok wedon benten nggih. Putut gelut ya. Enggak putut gelut. Oh, beda karo sekolah ya. Lah kan yen ten sekolah niku mboten mesti sak murid niku pun pinter gender dadose dipadake cengkok. Ana ceng. Nenong biasa nek anu. Nggih. Mboten padha dhisik nek kula lho niku bareng dibareng mriko bareng. Nenone gembyang. Nggih, nembe mlaku. Lah nembe mlaku. Nah, niku asli sing kok sekolah biyen yo. Nggih, asli sekolah ngoten niku. Pernah loro. Ana iki sak sekolah iki. Pun kelas. Yen ten sekolah jenenge kacaryan sing saleh lho niku. Iki pipilan. Iki putut gelute iki. Pipilan. Wis suluk ngene iki mau kowe gak mudeng to, durung Jowes nang. Nana. Pak Dik remanggu ya. Nek ya sing jenenge apa? Nana. Ngateni kenapa jenenge? Duduk. Nang Ma nam ma nam ting. Nggih ngoten niku. Nang ning nang. Gembyangan. Iya terus ora jenenge duduk. Jenenge apa? Duduk. Duduk. Cengkok duduk nggih. Nah, gathokan niku. Rempek ya kendaraan nanti. Gak ukulannya kan udah wangel. Apa ya? Bilek cengkok macam-macam. Anu yang diselake ten wilah gedhe niku biasane ten apa yang? Hah? Yang genderan selah balungan kok biasane ditibake wilah gedhe niku biasane. Oh, biasane ngono kuwi ya tiba. Ya ya pancen anu kudu tiba-tiba ngono. Apa mergo kempule kudu disuwukan? Iso jalu ngaku suwukan. Oh, yen kempule suwukan berarti di Oh, nggih. Lha kok ya sing delat? Kita rekam. Tak rekam. Nang barang gua rekam. Iki tak rekam to. Ngot ya. Kau eling-eling nak nak cari biar nama. Nak apa nama? Ini biasa, nak biasa orang tadi tu. Nak apa kau? Akhirnya buka eling-eling nak gendar.
Luwe kebak ya ukulane. Ukulane luwe kebak. Iramane rada nunjang. Heeh. Katon pami dige ilangan pakeliran ngoten kan yen pami ajeng sirep kan diseseke nika gendere niku saene dipripun nggih nggih gembiang no gembiang mau pam nggih ra kayak kaya pangkon lah nggih nggih apa enak pak? Bentar serentan ya. Aneh toh, nih gue dulu kan. Nah, nih gue jenengin apa? Nih lo, jenengin apa nih? Tengok. Pilan. Pilan. Pipilan mungkin napa nggih ngentekke gong Pak ngentekke anu ya ora mesti biasane sele kembiung biasa ben nggih tekse ngentekke sele seragen ya lek sukir kae tok sing njok. Kendaraan wetong lek sukir tok ne. Sukire Mbah Gunto Supar Suwargi ngono. Pengendari wetong urung iso nek ora Kris. Loh, nggih. Es. Ya mung sayang kan. Sayang yo Kris. Kadang emang kurang banter kadang tu, nek kaki lo kurang banter aku cak. Nah, aku yora. Cepi. Bu Pringgo, Bu Kris. Bu Pringgo. Bu anaknya benderan tak kau ni yo. Ini kau yang benderan gue. Eh, mana yo taruh? Aku ni bu benderan ni lagi saya Thomas. Ni saya. Nek kalau Bu Kris benderan ni anu budi. Ya saya irap lah. Nek kalau sing benderan Suwargi Mbak Boyan kan kan? Bu Jem. Parjinem. Parjinem jiwa, Bu Kris itu genderane, ya bu anu Pak Tangga. Bu Gondo. Wes, lah, tancane wayahe saeb. Genderane itu anune padha. Ini jeneng aku kae jeneng nami sapa Bu? Bentuk bener Bu Pringgo. Iki sing tau jeneng aku Mas, ning jeneng nom wong e, raja jeneng nom. Apa sinden? Heeh. Oke, ya cerita. Sama tak si Denny Mas Manto keringan terang, oke. Bang Rupuh toh. Dan ini kan udut, tay. Kendaraan Jawa ini, kendaraan ini wedok ini rame lah, kan? Semu.
beda. Nanu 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 nanu. Rame nang ngarane kuwi ukulane lho kabeh biasa daripada sing biasa bener biasa galange dadi penak lho ngadane heeh dadi edone nak umbar suarane dalan gederan wong lanang gederan wayang biasa nak ngoyak nggih ngoyak nek gederan wedok kan arep mriki ajeng kok pripun niku pun di curukan biasa sing sing cara swara sing biasa nak panjenengan sedra polo kang tua cobaan tumingal lang tampo samya matali geng ngoyak ler sadet wila tengkoto dah ibanggung manguncang niti pencang sangat cimicil nek beto pade no Kutuk, Pak. Jadi mereka dalang arek ngolah suara iki penak. Kecak kok. Nek nyolok-nyolok suara wis cegat karo sing. Nggih, cegat. Hei, sing suruh tuh ndal lututi. Nggih, salah pengen koyo mrungsu ngono model e. Ini saling ngenteni, saling anu lho. Gak nek wis ngumbar napas nek ngono apa kuwi nek gender wedok. Tur mriki anu padhe, ajenge kok pripun penak? Soale kan wanune kebak. Ngono lho. Niko, anu genderane Bu Pan Pringgo, Mbah Pringgo. Yo, genderane Mbahmu, wis tobian yo. Anu, oi. Iki mbah. Anu, aku main me purbo sing ngundari purbo ya, wah, purbo ring. Purbo mah purbo yo wedok yo elok yo. Elok tenan. Anu, yo, aku genderane Jawa terus, ya dot. Genderane itu ya ape? Ape maksud, Bu? Aku dan anu suruhan Mas Manto hafal aku anu, dadi aku genderane. Aneh. Ceng kau wedok ini, kene ki arep nyengkok model piye ki orang mungkin geblegong kok. Gue mung ngene iki tekan kene ya. Pringgo gak ngejari aku gak gawe cengkok tak gawe-gawe nah larnya adil apa punya rene aja ta. Itu ora tau dewe dikendari nang tipis sing ngoten. Gayamu kowe iki nyengkok arep mlayu piye? Tak tutu tak polahmu. Kowe gender kowe. Wes nek TBS.